bela bojo. Akhirnya anaknya direbut wong loro kan. Bapaknya bela bojone nganyalano anaknya. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik. Kowe ora sadar tenan tak elengno ngene iki. Elengno sampean kudu jelimet, ora terangno jelimet ya ora paham. Wes ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku bela apa? Bela apa? Anak. Kok anak ora kena dipegat, kayak kecewa koyo apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nak sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah bojone ayu. Ayo. Kayak mantane Ruhin rabi meneh wong ndak ayu wae misal. Ayo. Kok so mahram piye? Sampeyan ning swarga bareng sapa wae kan. Karo. Misale ana wong soleh mati, bojone dirabi wong, ora pati soleh. Swargane melok sapa jajal? Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang bu swarga, sing bojo kedua rapati soleh, mlebu neraka, sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing soleh, Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat. Tapi jare pangeran, masalahe bojomu rabi meneh. Berarti dia wis kecewa mbek kowe, barno ra wis. Lah wong wedok iku misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nak karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati misal. Lah itu menunjukkan nasabnya bojo iku gak permanen, disebut ajnabiyah. Halale dikumpuli mergo dinikah, tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya ajnabiyah. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu tidak batal. Tapi alasannya karena yang batalkan hanya jima. Itu madzhab Maliki. Itu tidak hanya istri, megang orang lain pun gak ditutuki wong liya yo ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham nggih? Kok terus kowe ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh nopo intikal madzhab. Tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas nggih, itu disebut faja'alahu nasabau asir. Musuhara itu keluarga pisan. Nah makanya kawin itu disunatno wong liya iku sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh iki pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur nggih Rasulullah nu nikahi Juwairiyah. Juwairiyah niku imro'atun min Banil Mustalik. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah ku sak kawasan Banil Mustalik yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane pisan, gak pantas tukaran mbek napa? Pisan. Makanya orang-orang Banil Mustalik terus memaklumatkan asharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Banil Mustalik. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Banil Mustalik zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas bisane Nabi ditawan. Kan ora lucu toh. Pak Dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno asharu napa? Rasulillah. Abu Sufyan itu musuh besar Kanjeng Nabi, sak urip-uripe musuhi. Anaknya Abu Sufyan itu mukminah melok hijrah teng Habasyah. Lala teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek Raja Habasyi dinekahno Nabi. Waline wali hakim zaman. Abu Sufyan krungu Nabi wis posisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Ashar wis besanan. Nggih pun. Besan niku mandi, semanti men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai men. Wes pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar men. Wong keluarga napa? Bisa. Riyen wonten Kiai Jawa Timur malah besanan mbek Umar Irama kelas iki. Besanan mbek sinten? Umar Irama ketakoki kiai-kiai. Dandut tesih halal apa haram iki Gus menengae. Besanan mbek sinten? Umar Irama. Tenan niku mboten jaren. Tesih haram to dandutan Gus perkarane.
ashar menapa ashar itu disebut faja'alahu nasabau wasir. Mulane besanan itu penting. Nggih pentingnya wow menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga. Nggih dadi kesunatan nikah iku nek iso iku ora entuk keluarga. Tapi nek wong liya gak prospek nggih monggo nek terpaksa untuk misanan. Nek terpaksa. Ya terpaksa itu misalnya kayak zaman Nabi itu memang nggak ada pilihan. Sayyidah Fatimah itu harus nikah sama Sayyidina Ali. Tapi itu ramisanan pas, misanan ponaan. Kadang ada orang yang bantah, lah Fatimah konto Ali. Sayyidah Fatimah itu binti Muhammad binti Rasulullah bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah dia abah Rasulullah, dia abah Abdullah, dia abah Abdul Muthalib. Ali itu Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Jadi Fatimah itu tidak misanan, ponaan misanan. Sayyidina Ali misanan itu dengan Rasulullah, bukan dengan Fatimah, paham ya? Nggih to, Ali bin Abi Thalib, Muhammad bin Abdullah, Sayyid Abdullah itu kakaknya Abu Thalib. Berarti yang misanan Sayyidina Ali dengan Nabi apa Sayyidina Ali dengan Fatimah? Dengan Nabi, paham ya? Berarti dapat Fatimah itu untuk ponaan apa? Misan. Kadang wong salah kaprah nyongkone Fatimah iku mboten. Mane nek iso niku rabi iku untuk wong adoh. Nek iso nak payu maksudnya iki kan bakas. Ya nek payu wis piye meneh wis. Setahu saya keluarga fanatik rabi keluarga itu kalau pondok besar ya sido kiri. Tapi itu saja untuk minduan, ya untuk minduan ming telu. Yang misanan cer ya jarang, hampir gak ada. Padahal fanatik dapat keluarga tapi ya ming telu, ming papat gitu ya. Ya karena percaya orang luar itu kan ya tidak meyakinkan juga kan. Soalnya terus untuk wong ra jelas kan ya repot juga. Disebut napa faja'alahu nasabau wasira. Dadi eling-eling nggih. Nasab itu. Nah terus kalau orang zina itu nasab itu hilang, walinya hakim. Jadi banyak pertanyaan di masyarakat, misalnya ada orang hamil di luar nikah. Dia hamil di luar nikah. Itu terus dengan kesadaran dua sejoliki terus diminta dinikahkan kiai. Anak produk gelap ini tidak bisa dinasabkan ke bapaknya, ya. Karena agama itu hanya ngakui nasab kalau akadnya sahih, ya. Kalau akadnya sahih. Sehingga ini nanti kalau lahir anak perempuan, walinya itu tetap tidak bapaknya. Paham ya? Meskipun jelas-jelas bapaknya yang bersetubuh, walinya itu hakim. Karena agama hanya ngakui nasab yang dari bapak lewat akad sahih. Makanya sering kejadian di masyarakat itu wis hamil lagi kawin, itu kalau mesti pesen sampean tobatnya diterima Allah karena sudah kawin, itu harus didukung, bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan. Kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ono kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno, itu salah besar, malah cepat dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti nggak boleh jadi diwaleni nopo bapak. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya, tapi walinya tetap naib. Itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang biakdin apa sahih, yang lewat akad apa sahih. Jadi nanti kalau seperti itu misalnya anaknya putri, paham ya, oleh ngundang bapak, wajan bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nganti nyisi ubelis itu Usama, tapi nasabnya tetap Usama bin Zaid bin Harisah. Harus jelas Usama bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu sebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu intaqwa. Paham gitu? Terus kalau suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam ku anut omongan sosial, ana melarat pe anak sugih. Saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu toh. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahromnya
Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas, sebenarnya ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri, Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Enggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu yang siapa. Itu ada ulama yang mengatakan jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kandung. Mulane kena di anak jogeman hilang. Soalnya kita anak wedok hilang ning Batam. Kuwi cek eling betul nak ilange ning kawasan Pulau Gadung misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Ku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak embret mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham ya? Dan semua ngeri betul itu. Mulane wong nak di anak kudu jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan yo kan yo. Kok dene di anak ning Banyuwangi dene mulane tak elingno bolak-balik. Bejo dene ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis mbok Wesley ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya? Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua kan. Jadi misalnya sak biduan jumlahe 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak Ruhin sing lanang. Mergo ditakutkan saudaranya. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas. Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anaknya Mustafa. Kudu ana seksi tenan anak iku anake Mustafa. Misalnya podo elek apa podo apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak itu nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial wedi terlantar. Nanti ada nisain mahsurat dan nisain ghairi apa? Mahsurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah, kecuali orang mahsurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak ketika ada revolusi Wahabi itu banyak ulama Sunni yang diusir, sebagian hidup di Indonesia kayak keluarga Syekh Umar bin Jabbar banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia karena dia sempat nikah orang Indonesia, punya anak di Indonesia, bawang Banyumas, bawang Kudus, dia ini mamang. Lah berita di Arab pokoknya dia yakin nah anakku ono sing Indonesia wedok. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lah iku oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas, pas itu isunya di Banyumas. Ya satu Banyumas enggak boleh semua. Tapi tidak sampai satu Indonesia gitu. Paham ya? Masa Indonesia ya repot tuh kan. Tapi tentu sekarang itu orang sudah modern ya. Artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek cilik, gak mungkin sama anak bapak ini kan ya nanti ya tetap ada lah. Tapi secara umum akibatnya sampai begitu. Jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu. Nah, yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat gak diketahui itu sama dengan anak hilang kan. Enggak tuh kan terus apalagi di Nyuwun Sewu ya sekarang dikamuflase pakai masuk C1-nya misalnya paham ya masuk kartu apa keluarga BIN-nya sudah tercatat BIN bapak yang apa baru malah makanya sampean kalau bilang ini ada C1-nya Gus bukti kalau anaknya ini siapa yang menjamin kalau dia ada bohong gitu gitu yang menjamin siapa kalau C1 ini gak palsu pokoknya kan gereleng misalnya Ruhin dia anak wedok DP anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ini misalnya. Ya yes, pokoknya anak Ruhin sing lanang iku angger pacaran wong Pulau Gadung ora rabi Ruhin kudu muni ra oleh. Ojo ning kono iku ana dulurem kandung mbok DP anak sapa? Bapak ya lali. Lah bapak piye mbek anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Wis pokoke sing penting
Nah, makanya paling tidak Rukin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh masalah. Nah, itu tetap harus kamu rabi sing pokoknya rawang Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama Bakas itu ada di kitab Al-Asbah wa Nadhair itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in ghairi mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakane jenengan ke sana, ono kakake jenengan, anake kakake jenengan. Tapi aku ora roh persis ponakanku sing ndi, pokoknya kakakku yakin misalnya uripe anake ning kono. Itu satu kampung enggak boleh saya nikah karena berarti kan nikah ponakan, nikah napa? Ponakan, ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitunya. Mulane kula suwun nanti anak wedok sing jelas. Ya kan ya ditulis manggone ning ndi terus aja men diwaseli tok raine ra roh. Mergo kula di pengalaman kula rak kiai. Kowe ra ora rasane dadi kiai, nek kula ora rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah, karena ndak mapan itu bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok jadi candalem. Anaknya juga itu. Itu lucu kalau anaknya nelpon bapaknya, itu lucu. Pak cepet pulang, saya takut lupa wajahnya bapak. Jadi anak itu rapal raine bapaknya, tiap teko yo ora gelem dijak nganti apal nek iku bapak. Lah ngeris 5 tahun bapaknya teko ro cadolanan dibaro. Engko nak mboke takok iku anak lunduk. Coba kan bahaya juga kalau artinya tiap 5 tahun wong ra ketemu ora roh anake gitu loh. Paham lho maksud? Lah terus bisa hilang tenan kan yo ora niteh nih. Paham ya? Bahaya. Ya mulane kudu jelas. Ya kudu jelas, kudu nasab ditulis faja'alahu nasabau. Maksud itu paling apik wong Arab, mon sampean. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing boten habib niku kudu hafal nasabe. Jadi wong Arab umumnya karuan kados Rasulullah, kados Habaib iku hafal tenan. Misalnya wong kula mawon hafal maksudnya nasab-nasab. Misalnya sinten itu hafal kula kan. Mergi ngoten niku perkarane nggih penting wau. Ora kok gagah-gagahan, memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa miling-iling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa? Wa kana rabbuka napa qadira. Biasanya diwaca teng khutbah nikah. Ribet ora karuan nak maca ora barbar. Wala tamusnani wala tariqani ila fi qadain wa qadar wa kitabu menawa ikut sebagus bodoh. Kalau ora tau maca khutbah. Kalau anggar khutbah nikah ada bismillah nang kawin nang wis suwen teman. Kaya kawine wong mulya mbek wong mulya wae khutbah suwi kawin-kawin kepeksa di khutbah ora barbar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk caiku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdir untuk iku wis pun kula waca gitu. Terus eling-eling nasab iku penting, faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu napa intahu. Huwa ta'ala ku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa amalan perkara binahuma antarane samawat lan ardh. Awang gawe visitati ayamen ing dalam masa 6 dina atau 6 masa 6 semacam-macam lho kiai mana 6 tahapan 6 masa min ayamid dunya sange pira-pira dina dunya. Ai fi qadriha ing dalam kira-kirane 6 dina ya kira-kira ngono. Kenapa kok dikira-kira li anahu krana sak temene kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan zaman iku apa Samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane, apa gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge rong digawe, terus ngukure dina nganggo apa jan. Lah yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi iku 6 dina. Lah 6 dina itu kan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lung srengenge wae urung digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misale kira-kira gawene Allah 70 jam. Lah nganggo jam sapa ngono jam maksudnya. Kok matekno wong.
Lah gak usah dadi ulama. Ulama ora gojlokan ya padha cangkem elek asline. Cuma ulama daerane ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal. Allah niku zat sing mukhalafatul lil hawadis. Allah ku zat sing beda mek makhluk. Lah zaman rong ambek zaman rong gawe makhluk beda mek sapa? Ya ulama sing nyoal. Akhirnya cari ulama sing nyoal iku Allah beda mek liyane ngono wae ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoknya Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoknya Allah beda mek liyane. Mergo nek muni beda mek makhluk, lah zaman rong gawe makhluk beda mek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek. Terus ora usah ngono, pokoke maknane iku Allah ora kembar makhluke, ora kok mbok jerok. Mbok jerok-jerok. Makanya orang itu Imam Ghazali itu pernah digugat Ihya itu dikarang ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus nopo jenenge. Saya punya, mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini, fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edake. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Di mana-mana namanya lafaz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Ya, fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafaz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Ruhin, aja geman nangani bojomu. Nangani itu saka kata tangan. Manane aja nabuki bojomu. Suatu saat aku dengar Ruhin nyaduki bojone. Mergo kecewa. Hen, lha bojomu kok mbok saduki? Jenengan nglarang namung nangani, niki namung nyikili. Kan ndak bisa. Kamu memanfaatkan lafaz yang saya uraikan. Kowe aja nabuki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben ora melanggar kiaimu. Nah tak tabuki kan melanggar. Oh tak saduki wae. Entah kok iki ini, kan kok mbok saduki. Jare jenengan sing haram nangani niki ngangge sikil. Tentu maksud saya aja nabuki iku jangan berbuat kekerasan kan? Paham nggih? Itu disebut fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Tentu maksud saya aja nangani iku jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Loh andai kan lafaz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham sih kalau maksud? Paham ya? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasodaku walau bisik kita merotin. Kowe iku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Lah mbok praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwil terus kok ana fakir miskin ya wong edan. Maksudnya kabeh ulama sepakat maksudnya iku kowe sedekah ambek kut itu makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia ya dikekno apa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepeh kepen mersisno dawuhe Nabi terus tuku kurma. Napa? Disigar. Dan Nabi nak ngendikan macam Nabi tiang Arab ngendikan ya tasaddaku walau firsana satin. Kowe sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lho wong sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile wedhus. Ya paling banter sampile pitik iku anggere gak tikus sak wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz. Paham nggih? Paham nggih? Lah sakniki tiyang niku do rapati ngaji usul fikih, pokoke kudu persis Nabi. Nek persis Nabi kena sedekah ya kurma terus sigar. Mergo Nabi dawuh, sigarane apa? Kurma. Aja uta wong dawuhe kon sigar. Terus nek sedekah iku kudu sampil wedhus, aja daginge, sampile. Moyo repot kan. Lah itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Terus beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas kan ya. Misalnya kalau ngomong mbek Ruhin tak jamareng, wis mangan sakarepmu gitu. Ya sakarepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno ku etikane piye.
Wes kaya nang omah kene kaya omahmu dhewe, terus kaya mlebu kamar njupuk dhuwit ning kotak. Wes ora usah sungkan sanggepe omahmu dhewe terus buka kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi maksudnya sak karepem dhewe kuwi wis pokoke mangan wareg ngono ae ora kok. Ya nek wong Jawa kan ngoten niku wis. Ora usah bayar yo pokoke seduluran. Bareng tiba seduluran dikai mok 100.000 ambek dulur cuma 100.000. Bahasa Jawa iki ora jelas. Sak nak kerja ning ngene ora usah hitung profesional seduluran. Nah, seduluran itu malah larang lho. Mosok dulur mau dikai 100.000. Utawa maknane seduluran itu ora usah bayar wong ambek dulur. Wah, ya repot. Mulane niki penting ya kula aturaken. Dadi fal ma'ani ausau minal ibarat. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknane hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih wes al-qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin ada kan Nabi orang Indonesia mungkin ngekek rugen ya baju hem bukan jubah. Ora roh, ora pas nak saya lagi di napa? Di napa? Jubah. Wong kalau gojlok kan tak kei jubah piye? Ungkep Gus. Nanti kula tawani. Cara gelem tak tukokno tenan. Semua aji jubahan macam lah. Entek wiro ditontonan paham gitu. Lho nak gelem tak tukokno kan sesuk. Ngaji kok ngarep nggo napa? Coba. Macam lah. Kula lan tok nomo sing ngaji Gus Pak seseh. Jadi paham ora maksudnya ora usah cangkem elek terus ana wong apa nggih langit bumi 6 dina terus ana cangkem elek 6 dina diitung apa wong zaman iku ora ngono apa oh iku cangkem elek lha iku ora oleh ngono iku ora oleh mergo fal ma'ani ausau minal ibarat. Jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya. Dia bukan apa? Redaksinya. Itu disebut apa? Fal ma'ani ausau napa minal ibarat. Li annahu qur'an saat mereka kelakuan ulam yakun ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan apa samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbayangno 6 dina zaman iku ora ana srengenge, ora ana dina. Walau syaa umpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqo. Tapi wong Yahudi nak beda Kanjeng Nabi ku ya ngono iku. Oh Yahudi jan kurang ajar. Mat jare sampean iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno mat, ya dihancurno. Dapat siku manusa-manusa didakok endi? Ya melok goncong. Gak sing nabi-nabi koyo kowe manut. Perkara nek dijawab ning bumi ra melok hancur. Mat sampean ya kiamat ya Nabi. Lepas bumi dijur nabi-nabi terus ditakok endi. Maksudnya nak melok ning bumi kan melok hancur. Jadi Nabi sungguh Yahudi. Oh, no, sing ditakokno. Wah, repot. Dadi dhewe wah gawe kekacauan sebenarnya gawe kekacauan pikiran dhewe. Lah sing rodok niru Mu'tazilah iku ya koyo wong Yahudi. Cuma Islam ngono ya tapi koyo lane cara keyakinane Mu'tazilah iku swarga ben neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ard. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ard. Sebagian kan arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakok endi? Lho jenenge donya kok mok langit wae bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit. Bumi lan anak pitu terus sepiro. Lah anak saiki wis ana didakok endi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane somben dadi nek wis wong kiamat kene iku lagi swarga digawe. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti didakok endi urusane pangeran, sementing ono ngono ae. Lah alasane ahli sunnah ceritane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi kowe jajal. Ya ulama ku asline cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahane ku mau pinter-pinteran. Lha iya ceritane Nabi Adam diusir kondi. Swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi.
Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga lambane langit bumi. Nah saiki ana didakoni kan ra sedeng kan. Nah, padha cangkem elek itu lah sebentar-bentar. Lah akhirnya terakhir padha cangkem, ayo padha mati, jajal didakoni kuwi. Ora roe. Lah wis kaya ngeten iki, dari langit bumi digawe pinten 6 dino. Lah ukurane apa zaman iku ngono napa? Srengenge, so jogeman ora sampe melok ngono, bener Imam Ghazali, kula seneng niku. Istilahnya napa fal maani au sa'u napa minal ibarat. Dadi kudu roh kok edan. Dadi wong aja terikat lafadz tok, mergo fal maani au sa'u minal ibarat. Ya mungkin ya cara usul fikih nu jelas ya kok ide usul fikih saya sangat napa ya. Ya saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau saumpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa iktine gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe filam hatin ing dalam sakedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluke Allah atas sabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun yo iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora so dadi sugih ora langsung kene apa-apa kok sithik dadi ana kok sithik wis kesuwen sementing ora langsung dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku filam hatin tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa sepuntan semesta mongko nuli nguasani sapa wa ta'ala al-arsy ing atase aras to semesta mongko nuli ngatur sapa wa al-arsy Mbak nih munggah kita kok munggah piye ini jadi repot pada perkara ya. Kan terus debat tentang munggah piye. Huwa utawi jenenge aras fil lughati dalam lughat itu sarirul mulki. Iku napa singgasanane kerajaan. Sarirul maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok lu gue piye manggon ndi ya senengane kok takok. Wis pokoke falmaani ausau minal ibarat Allah duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno. Allah lungguh terus arase konti wah bahane kok apa terus pesen ning ndi pengrajine sapa malah repot kabeh suwe-suwe ngono bayare pira malah ra karu-karuan wis ora usah ngono Allah diaras berarti Allah sugih ngono kok repot senengane kok napa repot fal maani ausau napa minal ibar Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu badalun min dzuri istawa. Utai Allah iku zat sing Rahman. Tegese Allah iku zat sing Rahman. Utai lafaz Rahmanu badalun dadi badal min dzuri istawa saking dhamire lafaz istawa. Istiwaan tegese munggah utawa nguasai aliku kang patut apa istiwa bihi lan Allah. Fas'al mongko takok sira ayyuhal insan. Kowe oleh takok bihi lan Allah sing Rahman khabiron hale wong hale zat sing iso nyeritakno kelawan kebenaran. Allah iku zat sing khabir, nak nyeritakno kebenaran mesti pas. Yukhbirka tegese bakal nyeritakno sapa Allah taala ka ing sira, nyeritakno fi sifati kelan pira-pira sifate Allah. Wa alam wa idza qila lahum subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati